Mas Bandung. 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 Aku belum dadi bojomu ning aku njaluk bebono. Bandung. Aku gelem dadi bojomu ning aku njaluk bebono. Bebono apa ngrang? Gawekno candi cacahe sewu. Nanging suwengi kudu bar. Kowe njaluk candi cacahe 1000 suwi kudu bar ngrang. Tok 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 tak tak ces. Sabar seto. Wah sentane tetep berubah lah. Oh halus. Kene ngrang. Orang arah gelem lho jale ketoprakan iki tenang. Kowe njaluk candi cacahe 1000 suwengi kudu rampung ya. Ya. Tamane metu sih, Mas. Tamane metu taman. Oh, tamane metu. Ledeke metu ledeke. Ledeke metu sik, ledeke metu. Manu ya sakelir kok isa aja. Kene. Urung bar kene. Ayo kene. Urung bar. Ayo anu horor Mas, horor taman kok. Wong loro nggo taman barang metu sapa? Bengi muda utama taman ae. Iya, ayo musik horor. Cak ketakno Mas ngewe. musik horor. Kene. Ayo, dia sidil tutuk lakone kene. Lakone Pak Is. Yen ngono bakal tak pinangkani apa sing dadi penjalukmu. Aku tak topo dhisik ya, Brak. Kene kene. Kene lho. Nah, kene pijeti saya aku. Wah, Edak-edak iki kene gurine lho. Ketoprak bayar 150 tok sopo. Kabeh jelali boyi. Ayo kene. sing ngomong aku sing njuk kono. Jonggrang. Bandung. Apa? Kurangan iso. Gawe candi 1000. Bakal tak kumpulke rakyat kabeh. Ojo nganggo damen kok. Kanggo ngobong damen. Menerima. Jagone ping padha kuwi. Kembali tim Jimat punya cerita. Cerita iki tak alami nang tanggapan gone Kang Bin. Jonggrangé saka petek ra gelem obah. Iki lho pijeti sik. Pijeti. Ayo silut. Aja bilang. Bu. Ayo matarangan setaan. Tempo 250 por. Por. Turut. Production dulu yuk. Anu wayahe singone metu macane metu. Kok so taman barang. Wong loro kok anu taman yo. Kok so jograk. Ribet Bandung. Piye Bandung? Piye Bandung? Apa sing dadi penjalukmu wis tak pinangkani. Suwengi mumput aku gawe candi kae itungan jograk. Ayo. Siji loro. Sing alon-alon to. Sing setan. Siji loro telu papat lima 800 900 950 kurang siji Bandung. Mah Bandung kurang siji. Oh ngono. Kanggo greget rek. Iya to. Mah Bandung ra siji. Masa kowe mah. Lah omah nyone ne wong. Lah jare kanggo greget kok Bandung. Candine cacahe mung 999 kurang siji Bandung. Oh ngono ya wis tak baleni. Bandung. Piye ngrang? Candine mung 999 kurang siji Bandung. Kurang siji wae mosok kowe ya ora gelem to, Ngrang. Iya mono. Ngrang. Piye Bandung? Mosok tresnaku mbok tampik to, Ngrang. Kurang akeh. 999 siji kowe kurang siji wae gak gelem. Wah, aku mau
Jonggrang. Piye Bandung? Aku ngerti kowe tumindak culika. Kowe nampik katresnanku nganggo cara alus ning nyatane para rakyatmu ana ing penggih mbok klumpukno. Para wargamu klumpukno kok nutuki lesung supaya jago ben padha kluruk pertandani padheke esuk wis tumungkul. Wadyabalaku para demit ilulu Banaspati wedi. Dene sing kanggo genepane sing siji kowe. Bandung sik ketoke aku tak pek pergrupe Mbak Yuna mbek Mas Mat. Cindil temen ae. Patung sedang meneh meneng. Bapak Ibu sekalian, setelah Bandung Bondowoso membuat 1000 candi ternyata tidak berhasil karena ulah daripada si Jonggrang biar tidak bisa memperistri dirinya, kemudian lesung-lesung dari masyarakat penggih ditabuh semuanya biar jagonya berkeluruk. Akhirnya Bandung Bondowoso tidak bisa memenuhi permintaannya Roro Jonggrang, dan untuk satu candi yang akan memenuhi atau mengisi kekosongan yaitu Candi Roro Jonggrang. Ayo ini silakan. Tempone sing alun Mataram tak tangisane. Ayo menang, ora obah, menang. Kang Ben nggoyi lho. Duduk. Duduk. Satu. Sowi to kae. Ora setelan kok Mas. Pancen Kang Ben jali yo dadak karo kulo mang. Ngene aku Jawa yo gak maksudnya. Jonggrang. Patung mengalah. Patung yang menang ae sedakal. Jonggrang. Patung aja ngalah kok menang sing ngondel. Ole. Patung kok ngalah pepek kowe tetep dadi patung yo tetep ayu. Ku keloro katokmu tenan. Jonggrang kowe yo tetep ayu. Jonggrang najan kowe dadi patung tetep ayu, Jonggrang. Kowe tak boyong ana papan tengah dadi patung sing ayu dhewe, Jonggrang. Duduk kowe ayu dhewe. Malah kabut ora kaprah. Wis kapok saking Mik. Imboi lho Kang Ben. Iki ngaku rokok yo kebagian. Aduh.